Bisa niki sama angan-angan Quran koyok ngene mempunyai rahasia yang kayak begini. Wakek dungane Siti nopo? Siti Hanna. Dungo anak putune supaya aja ana sing kena setan. Lu akhirnya dikumpulno Isa kare Kanjeng Nabi Muhammad sebagai mubasyir lan kok sebagai pendamping putune Kanjeng Nabi Muhammad rupane Imam Imam Mahdi. Imam Mahdi. Niki Allah. Mulane putune Kanjeng Nabi niku apik-apik lho taun 611 jutus. 611 sampai tahun ora 600 1100. 1100 sampai 2000. Saiki sampai 2000 pinten? 2000 pinten? 13. Rugine turunan iki kok ijo ketok para sayid-sayid. Tapi saya juga ana sak permil. 1000 pro 1000 wae gak ana turunan Kanjeng Nabi. Liyane sing saya pirang-pirang. Mergo akeh sing ora ketok timbang sing ketok. Sampai wong Islam iku kapan rada mambu turunane Kanjeng Nabi mambu. Mambu iku maknane wis ora patek nasab ya. Iku wae angel kon kafir angel. Mulane Jawa iki ana Ja'far Shadiq Kudus. Sayyid putrane ora disayidno. Saiki wong Kudus akeh seneng santri napa mboten? Kata napa mboten kata? Kata. Dadi turun rasul iku angel kapire. Padha karo turunane Sayyidah Hanna wa inni uizuha bika wa dhurriyyataha minasy syaithanir rajim. Mane sampean wajib nurul wajib muliakan turun rasul apa mana sing ketok rupane para sayyid sayyid niki mila saya menika dibak niku kowe nek kepengin selamat numpak peraune Nabi Nuh wasafinulin najati iza kiftamin tufa nikuli aga fanjufi hala takunu kaza watasim billa hiwa seta'ini ya rasulallah salamun alih ya rafi asya niwa daraji atfatayaji rotal alami ya uhailal judi wal karami wasafinun lin najati iki tumurak ning akhir zaman. Kowe ngerti wong kepengin selamat numpak opera wasafinun lin najati krana kuwi lujengan iya khifta min tufan nek kowe kuwatir kena kerungkepan banjir tufan. Banjir tufan maknane kekufuran. Saiki kekufuran merjalela. Wong Islam kadang kafir ora krasa. Mergo ora patek duwe ngil. Duwe napa? Ngil. Dadi nek kuwatir kena banjir tufan numpak operaune Nabi Nuh. Fan yufiha la takunu kaza. Kowe golek wirujeng numpak praune Nabi Nuh. La takunu ora ana prau kaza. Maknane kaza iku isara angel, angel iku ora gampang. Kowe numpak prau ngono, tapi prau ora kaya ngono, angel. Wa tasim wa takhwa la takunu kaza wa tasim billahi wastaini. Kowe nyuwun barokso kelawan Allah nyuwun pitulung. Angel tak terangno saiki sapa praune Nabi Nuh. Ahlu baitil mus tafatuhuri hum amanul ardi fadakiri syubbihu bil anjumi zuhuri
mama koja afi sunani ula Allah salamun alaik ya rafi asya ni wa daraji atfatayaji rotal alami ya uhai lal judi wal karami. Sapa peran nabi ahlu baitil mustafa yaiku ahlu bete nabi sing kinselir turunane kanjeng nabi para sayyid atawa turunane kanjeng nabi ahlu baitil mustafa at-tuhuri kang suci-suci. Innama yuridullah liyuziba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Sing dikersakan Allah nyucian ahli baiti. Hum amanul ardi. Ahlu baiti ku jadi keamanan yang bumi. Wong Islam koyok ngene gedene cobane ija iso aman iku berkahe ahlul baiti. Subihu bil anjumiz zuhuri ahlul bait disupakno kaya lintang-lintang sing cemleret sing ketok ning langit. Mislama qadja abis sunani kaya apa sing diterangno ning hadis-hadis. Saya angel kowe ahli bait ku sing piye apa angger wong turun rasul tak nut repot kowe ngene bento muknut. Ya tambah ajhalun nas ittaba'ta jahilan fa anta ajhal. Ahlu bait sing piye? Ahlu bait sing bener-bener ana ngilmune. Nggih to nggih? Nggih, ora kok ahlul bait. Piye? Sedurunge ne kok. Eh? Sungai kan sendiri, engkau se fahumul qawmul lazina hudu wa bifadlillah iqad sa'idu wa li ghairillah ima qasadu wa ma'al qur'ani fi qarani ya rasulallah salamun alaik ya rafi'asya niwad daraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Ahlu bait sing muknut iku ahlu bait sing suci fahumul qawmul ladina fahum mongko utawi ahlul bait sing muknut al-qawmul ladhilaw yaitu kaum sing oleh pituduh wis ngalim ahlul bait iki jadi pusakane punjerane bumi wani akhir-akhir dongale ngaji ni Mekah saniki sami teng khadar mau fahumul qawmul ladhilaw ahlul bait sing alim-alim wong sing oleh pituduh wa bi fadlillahi qad sa'idu wa humul qawmul ladhina hudu terus ya fadlillahi qad sa'idu sifate wali ghairillahi ma qasadu mung sejane karena Allah ora kang golek duit ngalor itu kadang bodoh ni wong wonten apa mboten Pak ngoten niku. Tapi ojo mu elek-elek, wis dinas, hati-hati. Nggih to nggih. Niki sing sampean kudu duwe pedoman sing kaya ngene. Kowe dibodoni upamane nek iso ridakno. Sebab iku dinas angel kon mati kafir. Lah beda karo wong kaya ngene-ngene iki. Iku lagek dungane Siti sinten? Urung innama yuridullah liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum